Mas Dodit. Mas Dodit iki. Mas Dodit. Mas Dodit iki. Pedes makai ya. Garek 5. Garek 5. Ditone perban iki, Pak. Ala jek cempil. Sicep. Kamerane sempat guling. Kamerane sempat guling. Iki jenenge Rio. Kanca SD biyen. Wateng. Iya ya. Iya to, Le. Tapi kok elok sponsor ini ya? Kayak itu nyelep nang sawah ya kayak ini kali. Ki suasanane ning sawah sore. Wis mari, Lek. Mari. Oh. Ki sawah pinggir dis. Apa sawah iki adewe nek kecilik ning kene ya ya. Malah lek sore. Iki malah ora. Pinggir embong. Dene ket sik cilik adene kene ya. Kenangan buruk iki. Lha ngopo? Ngopo? Wis ora kenangan. Lek mengarep telah wae. Gak bisa kurang oke sak meniki. Oke banget. Gua paling cilik ya iki ta. Ki ning pinggir embong. Yo yo yo. Lek sore ning kene iki penak. Ket. Jadi lek pas prayan aku cangkruke ning kene iki. Nek sore. Meskipun gak enak sing takok. Tapi ya trene ning kene iki ade ya. Yo. Rio iki nak di sawang koyo Mas Dodit iki lho. Ya. Kowe krasa ora ya lek ngono. Seperti Mas Dodit ini krasa ya ya. Ah, enggak tuh. Krasa lah kayak Mas Dodit. Tong-tongane. Gak cukur ya? Alah ora. Gak cukur ya? Akeh men sing nawane aku cukur. Yo, dino iki menek wong papat lho isen. Tapi apik. Potongan ngene. Ginamu wis panen. Wis no. Wis panen. Tapi nek aku ora, aku jero. Andre jero. Jero Rio yo wombo. Wombo jero. Di adewe. Di sini ki. Ki mung saking mari teko sawah lep. Saking macai gak gini ki gak gue tas lah gini ki gak wong trayong gak ada gulani baterai ki cecesan baterai ki persiapan kamera jadi aktivitasnya leneng desa pas mulai aku karo arek-arek gini ki yo gur paling cangkruane naik sore neng sawah gini ki tapi yo sepenak lah yo gue gak cipek. Enak tapi ya ya. Ya ini jalan gede, gak jalan gede, jalan desa. Jalan akses menuju desa, tapi jalannya ya rusak. Tapi jalan sini ya iki ngarep iki. Mau sing tak video ning ngarep mau lho sing akan pak sepeda ya iku jalan akses desa. Siji-siji ne ya ya. Pe ning kene iki wayem ya ya dhewe. Mendina. Ayam pokok. Apa singgara ayam? Singgara ayam yuk. Aku mah buta ya. Ya. Trae cedekalan kok. Yo yo. Musim kemarau rek, ku mambu bae ambune. Yo gak, Ding. Yo gak nemen yo. Ade biasa apa ta ngene iki yo. Biasa yo. Trae yo uripe ning desa lho rek. Uripe ning desa. Di daerah
Banyuwangi ya dhewe. Kak pengen ngerekam keindahan Plengkung wae terus. Wis yo, wis aku karwan sing tak rekami ya segolane ade-adewe iki kehidupan nyatane ade-adewe lho ya. Dadi koyo macak iki iso peneke iki mos saking aku ya trayem hari teko sawah kono kok nggowo tas nggowo kamera iki ya lek gak nggowo baterai dadi tas ini iki gak ngerti ya. Gak iso kamerane. Mari ngindang-ngindang jeruk. Dalane ruame iki. Masih jalan di jalan cilik waktu angel. Mereka mau nang keindahan Plengkung lo, kan? Dia semok-semok gue. Pedus mana biro? Pedus mana biro yo? Karet limo. Karet kok limo lo? Itu suge yo. Suge. Mak. Suge lagi yo. Pedus gue lo getelu. Telu gur. Lah kowe limo gor tau nek ping tamu tak kamu tak kandhang kadang loro lho kan. Cita yo, jare cita, jare cita. Ambruk gempa wingi. Kandang siji gempa. Pawon ku yo jebol yo mburi. Ambruk kae. Ketere gur botol ditumpuk. Nang omah ngene kok ora betah. Lah ngopo? Lah iki wingi ning ndi? Pengen ndang megah enak to. Lah iki megah to yo ngarit ngene iki yo. Apa megah ra nek sing bayar megah iki. Lah wedhus kuwi iso dibayar wedhus kowe. Suwi. Nyawa lho kuwi wedhus kuwi mengorbankan. Suwi lho. Karwan nek gak gara-gara ra nek KTP iki lho. KTP mu apa? KTP ku ceklek kabeh kowe. Yo lho Pak. Kowe megah kowe. Pak pemerintahan sing ngurusi KTP Rio pengen megahe KTP ra duwe. Wis ngurusi pendak dino. Yo. Yo suwi yo. Walah mah wis nek setahun palinge. Rio sampai gondrong, lumayan tendek cepat ngurusi KTP sampai gondrong ngurusi tadi yo ya. Jenggot gue nih rene. Oh, sampai kumisan belum. Rio yo ngomong, aku dewe di KTP. Tapi KTP ku wis biyen aku rene sampai rene gambare. Foto ku wis ra genah gambare. Oke. Di rukun-rukun tangga rek. Akeh sing wong kabeh kenal wong cak desa ngene iki. Lan ning desa iki jangkauane gak terbatas ya ning desa ya. Iya no. Mas aku sak 5 km keliling ngono kuwi akeh sing kenal. Iki ade ning perbatasan desa lho ya. Iki kowe melet rono, melet ngempati kali kilatmu. Iki kowe wis pengabutan Barejo. Sikilmu ning lakon Barejo. Ya terus ding ge kamera sing iki. Soale sing siji ne kaya baterene memorine full. Sing iki gak full yo. Kuwi mau ndelok ta yo. Full ngono ki mau. Lho. Full memory full. Iki aku tak sisih kono yo. Dadi iki mau lanjut adil lanjut apa ta yo? Genah apa to? Adil iki. Alah mung wis tahan genah. Nah. Iki masih enek sukete iki. Try yo. Ada nih hutan rimba. Cari kayak jeneng Bali. Oh, dia KTP iki lho. Aku ki jamane ngenteni KTP ra dadet. Rokokku ngenteni. Sudah kebiasaan ngene kono wis ilang. Ngawur. Kebiasaan lho yo. Enak ya rokok yo, mau yo. Iki lho yo. Ya trik-trik sing kena dipiru no lho trik lek diru apa sih yen lah awakmu duwe panduan sulap bareng to panduan sulap aku mbien karo Rio tau pengen dadi pesulap yo tapi gagal yo gagal orang sing bimbing bukan orang sing bimbing kowe sing sembrono modele sulape mbien sing ekstrim awakmu yo nyokot bal terus nguntir ndase truk ngono kuwi lho kuwi urung tek mbok saka kono mbok pikir limbat urung tembe apa untuk njen sing pinter sulap tekone buh politis setengah mati sapa sing pinter kae sapa sing di apa sing pinter sulap enak njen cah
Sutris kancamu Kalimantan kae. Sing layangane mbok ganti gedhe kae. Kancamu kae aku pateni banget. Jenenge kancane Rio iki jenenge Sutris. Yo. Cah Kalimantan. Woi. Rio apa dipateni? Kowe apa sapa sing ame dipateni yo? Kowe cilik paten-patenan ngeri Rio. Jo ngono kuwi yo. Sering ini wis ngobal. Terus diklek ae. Iki mulan dengaran aku ora nggo lintingan. Biasa apa nggo lintingan? Biasa ora tau keri lintingan nang sawah. Tapi mbakumu, mbakku kondil ame tuku. Mbakku pasar to. Brayu? Iya. Enak yo. Ampek tapi sing mbok gawe yo. Iya to. Dune. Aku mau mari lep ning etan kene lho. Ya jalep. Jerukku garing-garing. Kidul angel banyune. Penak. Aku mau mari lebone ning kono ndudahi anu mau. Nang kidul gedhe mau. Lah iya iki koyo pas apa? Trek waktu gilire kene. Kula nudan wisan. Lu sawahmu manggong kae mbok tanduri apa to? Jeruk. Nang tahun lagi. Udah sokeh tahun tuh sekarang. Wes. Sak jane amun dhisik iki bakat ya. Bakat dibunuh. Dibunuh sapa? Ya wis panggane to. Jenenge wong gak seneng karo wong liya kan panggane mbuh. Malah. Gagah amun yo. Jene yo. Tapi aritmu ki mbok aja diobat abetne ning ndasmu ngono kuwi. Sing bertahan nek sore cangkruk ning kene iki paling sak barane dhewe ya. Nek pas ning omah misale enek. Nek cah cilik-cilik wis gak enek sing sak ya gak cah cilik-cilik dhe. Ya sing arek umur welasan, biyen aku welasan sore cangkruk ning kene iki kumpul arek-arek akeh gak kaya arek saiki kan paling sore ngene iki ning omah wifi-an yo. Jalanannya kali HBDD matanya sampai cepat. Tapi saya kira sudah maju, Rut. Sing maju apa aneh? Barak-barakannya dewe ki malah kalah kesit juga arek saya kira. Pite, kesit. Arek saya kira lah umur ki kan kaca ada tuh apa itu. Tapi wis megawe kawan. Ora yo generasi belasan tahunnya yo dimen kan cili-cili kan. Sore ini paling muter TV setengah jam seneni wisan. Ya, akhirnya kita takliti nang kebonan ngono kuwi lho. Kelingan ora kowe? Harus balang bajut kan. Dipateni kan yo. Dewe gak mau dipateni wong ya yo. Cilane gak mau dipateni wong. Kurio. Nakal. Yo nakal iki nakal jenenge bocah. Nakale bocah kan yo ora wis ngono kae lah, Pak. Yo ora wajar sing ngademin yo. Menek wit kae dhuwur lho sing sandingan ku retrang dulur kuwi. Kok sing ritak kuwi. Kru-kru gadul ya aku kae. Di anu Mbah Jud. Halo Mbah Jud. Mbah Jud dulu. Pokoke tau nek aku mbiyen. Wah, menek wit jambu gebyur ning dhuwur yo. Wah, kae mbiyen gampang anu cah cilik lho Mbah Jud. Yo arek cilik-cilik barang yo gampang jaraki yo. Terus gue kelingan besang jebakan bajingan ya sawah jebakan apa? Jebakan sawah itu loh kayak jeglongan rame lah aku kayaknya rame lah bajingan ampunten loh Rio nih kok terus mendong-mendongan gue wakeh Rio iki pimpin tau dadi Ultraman ya cilikmu sing gowo celane gowo batu kae lho sing cahaya Ultraman cahes kae lho aku lali rada duh sing mbok ge moto-motoan terus dadi Ultraman tak terkalahkan kuwi ya terus sesuk iki kuwi rencana gawe ning ndi pokoke nek KTP iki langsung budal aku ning sawah
Mepe gabah. Iki ming setu, sesuk minggu. Minggu iki mepe gabah. Marin juga perontok ning kono tak usung munggah kali. Munggah kali dhewe aku. Wong telu. Kok kon ngewangi Mbah Jenggot kuwi lho. Mbah Melong. Mbah Melong Mbah Jenggot. Yo wis rae, iki cukup bintang-bintangku karo Rio soalnya wis yah mene wis mayah ngarepne maghrib jam 5 jadi waktune wis cukup wae dhe yo yo kowe aritmu yo nyamari ran ngobat mabit ya wis cukup sakmene bincang-bincangi ambek Rio besok lek misale pengin bincang-bincang ambek Rio meneh komen aja ini ngisor bye ya wes, balik saya yuk.